Konten meneh guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys, jumpa dan ketemu lagi dengan Mas Heri Jangkar. Vlogger Jawa, vlogger desa, lera popo sing penting ora neko-neko, asal teko Kuto Klaten, Klaten bersinar. Oke guys, jadi sore ini anakku yang gede ini lagi nesu guys, lagi ngambek. Ceritanya jaluk sepatu guys, sepatu sing jaluk ora sepatu sekolah, ora sepatu sing dibutuhkan ke sekolah, tapi njaluk sepatu lari ya. Jadi kejaran kayak guys, lari njaluk sepatu lah. Sepatu sing dijaluk regane ora murah guys, tapi regane 400 yang 500. Nah karepe ditukoki sing rega 200 ra gelem. Piye wis entuk apa urung? Wis entuk apa urung? Lari ki nganggo sepatu apa-apa iso, ora kudu nganggo sepatu khusus lari, sing penting niate. Lah kowe nek gelem nganggo sepatuku kae lho. Nyoba sik sedina ngono lari nganggo kae. Kae dikumbah sik. Ya rupane kabeh padha kok wagu. Lah sepatu sing arep pilih rupane apa? Gue warna kira masalah. Sepatu badminton ki sepatu olahraga. Sepatu sing nggo sekolah ku ya nggo lari ya kenek. Wong sing penting ki larine ora sepatune kok. Wong kowe neng kono ora ditekoki sepatumu merek apa, khusus lari apa ora ngono ki ora ditekoki. Kancamu lari ki sapa wae sik tak tekok. Wong kene apa kancamu sekolah? Sapa-sapa Ora kancamu sing biasa kowe lari neng kono ki sapa? belum biasa. Yahya Melura. Amar Melura. Lah Amar ki apa nganggo sepatu lari? Nganggo. Tenanan lho iki. Lah Amar tuku ngendi? Ya teko carane teko. Mar kowe tuku sepatu ngendi? Regane piro? Ngono le. Ora men mikir sik iki tak interogasi iki lho. Saya ngene wae, Amar kuwi nggo sepatu lari tenan apa ora? Engko cocok kowe tuku sepatu ndang anu apa jenenge mau ngartok silah-silahke. Transfer napa Pak nggih? Oh ngisi nggih. Nggih, siap. Nggih. Nomornya 085 227 554 55 pinten? Nggih. Lah engko baca tuku terus delalah kowe jeleh lari. Terus sepatunya tok nggo apa? Apa nek sepatu lari kena nggo sekolah? Oleh ra? Sing penting warnane ireng wae nek tuku ki. Lah kowe sepatu nyinom ya urung duwe. Sepatu nyinom sing kaya piye? Sepatu nyinom kok kaya piye to? Sepatu nyinom sepatu kulit, slop ngono kuwi lho. Ora sepatu cat. Sepatu olahraga karo nyinom kan beda. Ya tuku loro. Kowe nek iso to tuku sepatu aja warna aneh-aneh. Sepatu lari kuwi warnane ireng, dadi kena nggo sekolah. Nek nyinom ngono kuwi ya sing Ya sepatune kabeh wis ireng. piye to mah kok kowe kok suwe-suwe kok ora masalah ngono kuwi, dadi tuku sak barang nih iso dienggo apa-apa ngono lho. Ora terus kowe tuku sepatu terus tok nggo lari tok. Ngono kuwi kan mubadir to. Nek kowe wong sugih ngono iso golek dhewe ngono sakarepmu wong. Kok amin piye ta kowe iki? Iya. Kowe nek dikandani iki kabeh iki dipikirke sik. Wong yo nek sepatu khusus lari yo larang kok. Engko lari njaluk, nggo nyinom njaluk. Sekolah kok kon kok kene.
Kowe tuku sing werna ireng nek iso ireng. Regane 300-an nek. Aja larang-larang. Ya 300 punjul ra apa-apa wis golek ana kono. Saiki mari kono sik. Mari sik engko gek nganu. Gek check out. Pokoknya kowe engko ling milih. Engko sak durunge check out, butuhke aku sik, sing check out ke aku, tak waca ulasane sik. Engko sing check out ke aku. Wis magrib sik kono. Aja werna pink. Wong cah lenang kok tuku sepatu warna pink, milih warna pink apa ora? Nganu. Ya kowe kon sing ireng kok malah sing pink. Kok nggo badminton kena ra, Mas? Kok keselio piye to? Jarene empuk. Nek empuk kan nggo badminton penak. Wis mari po sik. Ora kok kan ngomong ae. Mari sik. Tapi iki yo dolan HP tipine ra gelem mateni. Kabeh-kabeh nek ndek kekarepan njaluk apa-apa bodho sak karepe dhewe nek dikongkon bener ra umum. Nek dikongkon semaore ora apa meneh mangkat. Bupati ini udah tak gawe lapangan lari barang. Marah-marahi nganu. Terus marahi nganu lho, Mak. Apa jenenge? Terus ngendi-endi dom ungsum lari. Solo ku ning mananku ya, gere minggu ngono. Gere minggu ngono nganu, kono guru enake guru wong kowe, cah nom-nom do. Aline guru do nongkrong ning kono ki, kudu gaya. Ya kelihatan kok melu-melu. Bupati ini gawe lapangan jogging. Iki sepatu lari laris tenan lho iki. Sepatu lari ngendi laris nang ngene iki. Ya urung ngenteni tamasik no kok. Kowe njaluk sisan tuku ora sepatu apa? Sepatu nganu? Hak dhuwur apa hak mlebu? Makmu ora tau njaluk sepatu lho, Mas. Njaluk kalung saya no saya ini rong keturutan, Mas. Eneng-eneng ae. Wis pian karepe. Wis engko nek anu sing rega-rega 350 wis pian. Ora ndak gur nyanyi ae. Oke guys, ngono ae. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.